Soalnya awakmu arep ini Pekanbaru, kodame tak kuwati dhisik. Awakmu. Ben kena di nyambut gawe, ben kena di apa wae. Rezeki mungkin lancar, ben selamat, ngelakono enak apa-apa ya ben diwehi unggul. Aja kasoran karo sapa wae, ada. Jam piro udane, Mang? Setengah sama dua bisa. Udan los-losan ya. Sing awakmu ketemu wong pinter saka Jawa Tengah iki ngomong apa nek liyane iki? Anu nika. Anu ngeten lho. Mas, sampean niku selalu diawasi karo gurumu, Mas. Makanya ya nek ana wong sing arep pengen diajar utawa arep kang kepiye yo ora ngewani ngoten. Menika Mang. Nggih. Awakmu selalu diawasi gurumu. Berarti wongnya mengerti tenan ya. Nggih. Memang muridku sak Indonesia ya tak awasi kabeh, gawe kodam gawe penerawanganku langsung ya ada. Ya piye juga wong ngaji rene kan kita tanggung jawab kene ya ada. Lah apa-apa nek wong nyoba nek wong anu musuhe gurune. Mending ngono berarti ya. Awakmu selalu diawasi gurumu. Nggih. Lah nek wong aneh-aneh ora wani ya. Nggih. Dadi wong ngerti tenan lho. Ya wong medeni ya ngoten. Nek wirid iki nganggo baju, rambute terus panjang niku, terus mripate murup abang ngoten. Ngono-ngono barang. Nggih. Berarti wong awas tenan iki ya kan. Langsung didelok wong pinter kodokan mata murup abang jenenge ngilmu Surya Gumbala. Iki lan mandeng wong iso glunturne kekuatane wong liyane. Sejene kena do apa wae. Memang aku duwe ilmu Surya Gumbala. Yang mripat murup abang. Dadi wong Jawa Tengah iki wong awas tenan. Omong apa nek ya. Nggih terus ngobrol-ngobrol masalah guling-gulingan ngoten. Kula nggih ngomong cerita ngoten. Dan gini guru kula nu kan Pak. Nek guleng wong utawi ngedulke ngelmu ngoten nggih permanen ngoten. Nggih anu kenging ditas ngoten. Oke, ini mesti tak jajal, mesti tak tes ya. Ben padha yakine. Golek angel-angel ora dijajal, ora dibuktekne yo apa? Ora. Nggih. Mesti tak tes mungkin. Dan biyen muridku Lampung daerah Jabung, Lampung Timur. Iki jenenge Andi. Dikeroyok perampok 8 lho. Alhamdulillah yo menang ya. Ditembaki gegere ra mempak lho. Jenenge Andi. Iki padahal tangisi sing biasa. Lampung Timur ya, Kecamatan Jabung. Apa yang ngerti golek rono, jenek wong iki. Wis sing cita lho wong Lampung dhewe. Apa yang ngerti golek rono lak padha ngomong lho. Lah nek kodam kok kene wis ngono kuwi langsung tetek nyatakne ya Anda. Aku biyen iki tau kok Malang kono, Malang Jawa Timur kono sepedaan motor karo murid-muridku. Ditutne muridku 14 sepeda motor. Jelalah Malang ngono udan. Iki aku ngisi tentara angkatan udara ning radar 221 Malang. Malang Selatan, iya. Terus udan deres, terus aku ngetokne ilmu pudak sepayung jadi. Udan iki ora enak sing ngenai aku karo muridku. Dadi udane meneng ngarepku ning mburiku ning kiwa tengenku. Iki kena ditekono wong Jawa Timur. Mono mulai tau diceritani ya.
Jadi kok Malang kok Kediri ki 4 jam sepedaan motor. Lah cepet 3 jam, alon-alon 4 jam. Alhamdulillah udan ora karuan yo rene sing udanan. Nah, iki jenenge ilmu kuda sepayung. Tone nututi sepeda motor aku kok Gunung Wilis kono, kok wisata dulu, ngampe kok sepeda, ngampe kok Selopanggung. Ngampe kok desa Selopanggung. Ya sepeda montore teko omah aku yo ning burine, iki wong kono ngerti kabeh. Aduh lho dulu karo Selopanggung ki 30 kilo. Tapi saya tiangin. Motor kan tak kondisi, dhisik ora. Terus aku ngetok ilmu kuwi tak foto dhewe. Sepeda motor teko omah aku ning burine. Iki saya tiangin. Iki wong kono ngerti kabeh. Padha cerita karo wong kono ya. Iki kodam bisa digunakan. Biasalah sering ilmu ngono-ngono iki yo enek tapi enek tahape ya. Karo tak asae nek ben landhep sik. Tone munggah Gunung Lawu arepe Jamasan aku. Teko Cemoro Sewu Gunung Lawu sore jam 5. Teko Pucung lho gak sampe jam 6 wis teko puncake Lawu. Jipuk banyune sendang-sendang arepe tanki Jamasan. Nah, iki akeh wong ngerti iki teman. Iki lipet bumi karo Kilat Buwono sing tak gawe. Iki tak gabung setiae. Gunung Lawu kok Cemoro Sewu kok puncake ado maka dilambari ilmu kak dilambari kodam suwi alhamdulillah jam 5 aku teko Cemoro Sewu gak sampai jam 6 wis teko puncak Lawu. Dadi tukang ojek sing nunggu ning isor manghiran. Iki jenenge kodam ning ngono kadung mateng ya. Anggo mbleni pendekar-pendekarane aku sering pendak suron nang Jawa Timur, pendekar silat-silat iki padha ning nggonku. Njaluk kanuragan ana di pencak bebas. Pendekar opo wae enak. Ya langsung tak jajal, tak asahne celurit, tak asahne parang. Lha ben padha yakine. Kon Blitar, kok Tulungagung, kok Kediri. Pendekar-pendekar. Senengane ilmu lembu sikilan biasane. Pokok pendak suro mesti enak dadi nang nggon kuwi. Pendekar opo wae campur. Njaluk ngene iki sing langsung kena dijajal, langsung kena dibuktekne ngono. Ilmu lara langsung dibuktekne ya ora yakin. Ben padha yakine ya langsung dibuktekne. Bener berarti? Nggih. Mulane lah ada wong pinter nebak kowe ditutup-tutupi ada. Duwe aja rumangsa duwe, iso aja rumangsa iso. Padahal segoro ngono. Malah padha wong pinter, padha wong awas wis ora ngerti dhewe awakmu. Ilmu kok mateng ya. Gurumu sapa mesti ngerti. Muridku ning ndi alhamdulillah disanjung kok. Lah lakon-lakone ya kliwat mateng ya. Tak isine murid-murid. Mak sing awas niku turune tenan menika. Kang baru niku Pak. Dan jero awakmu telu ki anak sinar dene sak mene wonten dawa wonten. Roh, Nggih tonggak wonten turune. iki pondasine iki ya. Iki sing tak isine jenenge pamungkasin rasa nunggal tanpa lawan. Berarti wong awas tenan iki. Awakmu ditebak wong telu. Nggih. Kaya ada cahayane sakmene Nggih. ning jero awak. Nggih. Nah, berarti ngerti tenan ya wong iki. Ini wadah, ya gedongan, ya pondasi. Jenenge pamungkasin rasa nunggal tanpa lawan. Memang tak isi kuwi awakmu kabeh. Berarti wong Jawa Tengah iki ngerti tenan lho. Wong awas tenan lho ngene lho. Nah. Rupane sing apik sama nyambut gawe ya. Nggih. Aku tau ngisi gelang bobotnya 9,5 ton. Iki dino sapi mati. Ayo ngono. Terus akhirnya gelangnya tak jaluk nek. Nah niku sapi 8 ditonyo mati padha. Terus tak seneng kelakuane muridku kaya ngono, gelangnya tak jaluk nek. Ayo ngono iki. Iso aku ngisi 9,5 ton iso. Gelang-gelang kawat bindrat apa iki diisi nek.
Tapi ngisine setahun kan. Sapi ya diantem mati jumlah wong. Biasanya sing tak wae ngono sing tak percaya iki tak duwe gilang ngene. Paling penting durban sing apik ada. Aja takabur, aja sombong. Bisa nyambut gawe.